salam gawe bojone Mbak Devi ya. Selamat malam. Bener selamat malam. Sing duwe gampang usaha wonten jeruk gebang anggrek ngimbang lamongan. Pakades Pelaten sing kate duwe tanggalipun 8 bulan 6. Oki Aji Saka turut mengundang Pak Tung sing duwe belian sapi. Kuwi bojone Aji Saka sitoke iki lho endi
Dek. bisa malah kaya ngadro ing muni Tau nono